obah kabeh ta awake tang tang tung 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 tang pek. Dadi isih turah sithik ngono. Enak kene. Oh, kae krasa dhewe to. Awang wis suwo kok isih dalange dadak ngenteni to. Dalange arep wis arep kebapak keperanggul dadak ana swara babak. Ya coba saiki gentenan. Sirah apa seperti kudu sirah kowe. Dobel ayo mepet. Yo siji loro telu ya. Lesong jumenglung sal. Imbal-imbalan yo. Nganggo irama to sal. Sampe imbal-imbalan yo. Paling seneng anggere bareng joget anggere tanganku tak templekke lambene terus ana salah suwijine wiyaga sing drijine dilebokke cangkem. Ning kadang kala so tak gawe plok-plok lho sing tanganku roeng ngono diwas. Burasido. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kula aturaken ing winanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Suharno. Anggenipun sampun kepareng dalu menika ngawontenaken tasakuran ngluwari nadar. Asung Danarasa kagem para kadang sutresna pepundhen pinisepuh kula ing sami lenggah wonten ing Desa Kaliurang wonten ing Surumbung Kabupaten Magelang dalu menika nimbali dhateng Petruk sak rombongan sembah nuwun Pak Harno mugi-mugi mboten lokak nanging malah kebak. Menika ing dipun kula suwun mergi dana menika mboten kok mujudaken dana Prabeya Arta terus maringi dhateng ing kikirangan menika mboten ning ngaten menika ugi mujudaken setunggaling dana tur dasaripun panjenengan sampun janji sing jeneng janji menika tumrap Kyai Jawa mujudaken setunggiling nadar menika nek ora diluwari menika mangke kala mangsa ingkang pitados sok nyandung ngrimpet karo tindake Pak Suharno ning dalu menika sampun dipun seksekaken dhateng para sepuh, peni sepuh muda werda sami lenggah wonten ing Desa Kaliurang mliginipun ingkang sami rawuh wonten ing pagelaran menika. Mugi keparenga inggalih angamini dhateng menapa ingkang sampun dipun ngendikaken dening Pak Harno bilih nadar menika sampun luar dalu menika lan nir ing sambikala durga mendhak kala sirna. Menika ingkang saged kula aturaken mugi-mugi amanah anggen panjenengan ngasta minangka dados wakil rakyat wonten ing Kabupaten Magelang. Ibu
ugi tansah pinaringana sabar, pinaringana ikhlas anggenipun ngesuwi dhateng sedaya masyarakat Desa Kaliurang mriki. Mergi dados lurah menika mboten gampil ning nyatane panjenengan sampun wangsul wangsul beberapa periode menika sampun tuwuk ngibaratipun sampun tuwuk dahar gempalaning jagat legi asining kawontenan. Mila kula pitados tansah saged ngrangkani utawi mangku dhateng sedaya para masyarakat Desa Kaliurang panjenengan Bapak Harno ugi pinaringana amanah penggalipun. Wah jan kaya senggaan Sinompari Jodho. Nuladolaku utama sing lanang DPR sing wadon dadi lurah kayane mlumpuk. Wah nek kayane mlumpuk terus dienggo dana rasa nimbali wayang diaturke karo para masyarakat. Wah lah menika sae sanget. Tur panjenenganipun ki mboten mamer-mameraken lho, aku tak tanggapke wayang lho, tak tanggap wayang mboten. Mergi tumrap kula wonten tetembungan nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika ning raca-racake sak menika nuwun sewu, wong nyumbang, wong paring dana menika diadosaken dipun jual belikan. Lho, tegesipun ngaten. Dipun jual belikan menika nuwun sewu. Ngaturi utawi ana wong nyuwun wong njaluk sumbangan menika saking panti asuhan mriki menika nyuwun sumbangan. Oh nggih kula sumbang pinten betahipun gang 100.000 kagem danu maem bulan menika nggo 500.000 ning kula nyuwun sedaya para lari-lari panti asuhan menika ndongake kula supaya ndang cepet sugih ndang cepet entuk rejeki lah menika tegese nyumbang dijolke karo donga menika wis ora patiya sah. Menika sampun boten patiya ketrima dhateng ngersanipun Sing Maha Nasa. Nek kepareng ngaturi ya wis ngaturana, maringi ya wis maringana nyoh, rasa dadak diitung, aku dongakno, aku pujekno. Ampun. Ngoten lho. Nek maringi ya wis maringi dek ngoten mawon wis rasa dadak nuwun piye-piye. Mergi etungane wong nyumbang, etungane wong dana menika boten sak pepadaning gesang, boten saminipun menungso menika boten. Ning sing ngitung Gusti sing gawe urip, Gusti sing gawe jagat. Menika sampun dipun catet. Oh si A kae ndanake duwite semene. Gusti menika sampun prisa sok tak ijolane semene. Ngaten menika sampun dados lingkaran kehidupan. Ingkang sak mangke badhepun raosaken sesarengan jan ngremenaken. Matur suwun. Wah, kanca-kanca paguyuban kula warga laras klasik dalu menika sampun sumadya. Wah dasare ana lho keh piyai sing padha bedhek nek weruh kancaku iki lho kancane jek ngom-ngom. Lho ya ora aneh nek tabuhane ya rampak sero. Bareng weruh le madang. Lah madange ya akeh-akeh. Mula ya ora aneh nek kekuatane luar biasa ya semono. Matur suwun. Ngremenake. Nembang karo undang Kang Garing karo Bagong wis ora ana kancane, mesa kula lampahi dalu menika. Menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten nggih, matur sembah nuwun menika wonten awol atas nama Limas Desa Kaliurang nyuwun prau layar saking Pak Purwantara. Menika kala wau ugi wonten inggih menika Sinompari Jodho mangke kula aturaken sampun ngantos kuatos tertentu punapa ing dados kersanipun para bapak-bapak para pepundhen kula sami lenggah wonten ing Desa Kaliurang Slumbung Magelang menika badhe kula aturaken menawi kula lan sak kanca menika saged ngaturaken kanthi sae upami mboten nggih nyuwun pangapunten jer kabisanipun menungsa menika winates mboten wonten ingkang sampurna. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan Lesung jumengklung manakar pangungkung Rumahnya berperisan suning klang Pisan klong klong kleng klong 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 kleng klong kleng klong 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 kleng klong yo balungane sro yo
Monggo Ibu. Lesung Jumanggung Srita Lesung Jumanggung Manakar Manguntung Kumandang Isan Suningkrang Isan Dok Dok Dek Dok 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 Dek Dok Dek Dok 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 Dek Dok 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 Dek Dok Dek Mbok menawi wonten ingkang ngraosi, wah gendheng lesung Jumengglung iki kuna banget. Panci kula menika pendak metro wonten mripapan kedah medal. Gendhing-gendhing ingkang kina menika kedah medal mboten kitang namung setunggal menapa kalih. Mergi menika menawi mboten dipun lestantunaken mangke putra wayah panjenengan mboten badhe pinanggih kaliyan tembang lesung Jumengglung. Monggo tembange ya apik tenan, ya runtut tenan, ya mirasa tenan, tur ana surasane utawa ana pendidikane. Lesung Jumengglung menika sampun sakmenika mboten saged dipun panggih wonten pundi papan. Yen dienggo nutu utawa pari sing didadekke beras. Lesung Jumengglung tok tek tok bung tok tek prong. Monggo gayenge ora jamak-jamak, pendak nutu beras mesti nganggo lesung tok. Saiki wis mboten. Lesung menika sakmenika dados bahan hiasan. Sapa sing duwe lesung mbok kayu nangka kayu jati mesti ditawake puluhan yuta. Wis ora dienggo merga sakmenika sampun wonten gilingan padi ingkang langkung modern. Ning kula suwun tradisi ngaten menika sampun ngantos dipun lalekaken. Lesung Jumengglung sru imbal-imbalan, lesung Jumengglung maneker mangungkung ngumandang ngebeki sajroning pradesan. Kula nyuwun swantenipun Ibu Waranggana. Mboten sangai gamelan, cacah 8 komplit nembang lesung Jumengglung terus ditampani kanca pengrawit ning balungan tok. Demung loro saron papat peking siji. Liyane rasa muni. Muni aja. Ora muni lho, arep maktut ngono aja muni. Dirapetke. Supaya aja nganti muni. Ya, 1, 2, 3, ya. Lesung Jumengglung sru imbal-imbalan. Ya bagus. Lesung Jumengglung Terus? manakar mangungkung ngumandang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok. Yuk. Wah, terus. Ya. Sip ngene iki lho, kompak tenan. Mula yo tak urip-urip tenan pengrawit. Wis, nembari basane Petruk Mayang Tuna ya ora masalah, sing penting kanca-kancaku kudu sehat-sehat, kanca-kancaku kudu ketok le brigas, kanca-kancaku kudu ketok le jeneng tenan. Anggere aku muni yo ning aja. Pinter-pinter tenan. Coba demunge loro rasa muni. Saron papat tok. 1, 2, 3, ya tukong. Terus. Ya, sing saron 9 loro mandeg, saron loro tok. Sing gondrong karo sing apa ya kuwi. Pokoke saron loro sing saron 7 tok, sarone 9 rasa muni. Awas. Dung dah, dung dung. Terus. Semangat. Kok ana sing leren iki mau? Sing gondrong. Aja kuwatir ketoke rambuté.
anggere gawake kerokan kan wis gilane kepati-pati. Wong anggere aku nggawa kerokan kok sing gila malah sinden. Ayo do mlayu. Demung loro leren, saron papat leren, peking tok. Nah, iki. Neter kadidayane juragane bebek. Ayo. 1 2 3 tung dah, tung. Yo. Yo. Terus semangat. Nah, kleru. Ora apa-apa, kleru pisan ora apa-apa. Lah nek dhewe iki gugup ki biasa. Ora masalah. Nah, pembalung penabuh warga larar wis dicoba, saiki Ibu Waranggana. Mau wis takon muni, lesung jumenglung imbal-imbalan, lesung jumenglung maneker mangungkung umandang ngebeki saiki sing kakung pengrawit kabeh. Pengrawit kabeh nembang lesung jumenglung engko nek tekan gong tok tok tek tok tok gong tok tok tek tok tek tok gong tok tok tek tok tok gong Waranggana 8 langsung nabuh gamelan nganggo cangkem nyanging nang nang ning ning nang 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 anggere ana sing ora apal balungan titen ana ayo ana ditepi balungan seneng kira jama-jama ayo kaya begitu gong langsung ayo sing rumangsa gedhe dadi demung demunge loro ayu karo sapa jenenge iki Tatin sarone 4 Iin anu apa Elisa apa Agnes karo sapa jenenge iki sapa iki Tiwi sing ngendang Yupras kanggo mik yo tudah ngono yo kanca penabuh 1 2 3 ya Lesung jumanglung imbal-imbalan lesung jumanglung siap sinden siap kumandang ngepeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gum tok tok tek tok tek tok gum tok tok tek kendange yu gum tok Tungkak, terus ya nah gini dua apa sing ngendang nesu kendange gedhe nganti kaya saka mika tutudak jan nang kene ayo pinter-pinter pengrawit ya iso nembang pesinden ya iso mbalung wis ora bakal kujiwani upama ana pengrawit sing ora mangkat sing nyaron ora mangkat lho Tatin kon nyaron utawa Ayu kon nyaron utawa sapa kon nyaron tak ayo ngono kuwi nek nyaron kandhane yo do cengengesan ora anu kok imbal kok tumbang tak obah kabeh ta awake dadi seturah sithik oh kae krasa dhewe to awang wis suwo kok isih dalange dadak ngenteni to dalange arep wis arep kepapak keperanggul dadak ana swara babak-babak ya coba saiki gentenan saiki dites Ibu Waranggana karo penabuh langsung nek tanganku munggah kuwi bebek-bebek anu apa jenenge apa pesinden tanganku medun piyai kakung nah ayo disiapke nek tiba-tiba aku ngene set
Langsung sinden muni, langsung jumengglung, seru imbal-imbalan. Kok nek tanganku tiba-tiba medun diek, langsung pindah kakung, sindene meneng. Oke nek tanganku munggah ki Ibu Waranggana. Nek tanganku wis mulai ngene, ki kakung. Iki wedok, iki kakung. Ngene sithik tetep kakung. Iki kakung. Lah aku wong jenenge nata tangan ki ora pas kok ora kudu 90 derajat ngene iki ora iso. Ngene kadang kala sok ngene barang iki ora apa-apa sing penting ngene iki kakung ya. Ya 1 2 3 ya. Langsung jumengglung seru imbal-imbalan. Langsung jumengglung manakar mangungkung mandang ngepeki sak Jroning pradesan tok tok tek tok tok gum tok tok tek tok tek tok gum tok tok tek tok tok gum tok tok tek tok gum. Ya, coba medhot tak cepetke. Ya. 1 2 3 ya. Langsung jumengglung suwi bali-balan langsung jumengglung manakar mangungkung kumandang ngepeki jroning pradesan tok tok tek tok tok gum tok tok tek tok tek tok gum tok tok tek tok tok tek tok tok tek tok tek tok gum. Nah. Ana sing penabole ngemati nganti mripate arep metu. Tek. Tor. Wah. Kleru. Arep muni gong kleru tor. Ayo. Sing wedok wis angger tangane ngene sing wedok plek plek. Plek plek tok plek plek gong plek plek tok plek tok plek gong. Jan seneng tenan aku ya. Coba baleni meneh. Saiki saka sing saka lanang, tanganku ngatung sik. 1 2 3 ya. langsung jumangglung Seru imbal-imbalan langsung jumangglung manakar mangungkung kumandang iya jroning pradesan tok tek tok Sik. Iramane iki cepet, langsung jumengglung. Seru mbak ngono men ketok perpindahane ora langsung jeko saya alon. Ane saya alon to piye iki? Ya 1 2 3 ya. Baleni yuk. langsung jumangglung imbal-imbalan Ya. langsung jumangglung manakar mangungkung kumandang ngebaki jroning pradesan tok tok tek tok tok gum tok tek tok tok gum tok tek tok tok gum tok tek. Iki arep rampung sok kapan? Sing aku sing ngabani sing kleru ora. Mbah jan ape tenan. Seneng aku. Melu. Senengane ngisruh gare wis ora aku melu. Ya. Seneng aku tok tok plek tok tok bung tok tok. Tok tok. Tok tok tek kok tok tok plek ora. Jan nyenengke ora. Aku ya terus. Ya. Nek tanganku ngene, heeh, kuwi berarti madang. Ramadang semaput. Wong tuwa kok ora iso digugu demit. Nek tanganku ngene iki piyai putri, nek tangan ngene piyai kakung. Ya, ning ora bareng. Lho. Siji. Weh. Sinden siji, piyaga loro. Lho. Sinden siji piyaga siji. Heeh. Atur nang bungae. Ya coba saiki tak goleke Agnes. Ya. Karo sing nylentem. Wah ya iki. Ya ben sing nylentem ki arep ora tau omong. Nek omong saru e kuwi. Oh to, tenan tau ngabani aku nylentem aku ngantuk kene tak nylentem sik ndak ngantuk aku ngono. Heeh. Ning ngabani nganggo driji. Lung ketok tok ro terus ketok tok ngono kaget aku. Arep tak tutuk-tutuk kae. Nyengenges deh. Ya. Coba Agnes karo si Wasita. Ya. Nek tanganku munggah Agnes, tanganku medun Wasita. Ya. Nek tanganku munggah Agnes, tanganku medun Wasita.
Nek ana sing munggah mesti aja medun. Iya. 1 2 3 ya. Lasang jumanggong Sru imbal-imbalan Ya. Lasang jumanglong Ya. Maneker mangungkul Alan-alan sepuh kok ya. Mandang Ngebaki sak jroning pradesan tok tok plek tok Karo lah. Wong tek kok ya plek. Meneng-meneng air tidak air beriak tanda tak dalam air tenang menghanyutkan ki wasita kuwi. Coba tak pilih meneh. Coba saiki sapa jenenge iki Tatin karo sing nyiter. Heeh. Sing nyiter ki kemproh tenan, Truk. Heeh. Lah ngopo? Cokore regete ra jamak-jamak ki munggah panggung. Oh to, nguyuh nang mburi kelir ki nganggo sandal terus langsung munggah panggung. Langsung sila difoto karo kancane. Ki cokor apa blethokan kaya ngene iki. Jian cah kok ora resikan. Adinai karpet emeng dicampur blethokan. Wonge bagus, bagus ki nek ora resikan percuma. Ayo tanganku munggah wedok, tanganku medhun lanang. Ayo coba kaya ngapa? Ora weruh. Ya nganggo tanganku, ora masalah. Tanganku ngene iki kowe. Tanganku ngene iki Bima. Bima iki sing nyiter jenenge Bima. Oh. 1 2 3 Lasang jumanglong Sru imbal-imbalan Iki ora digawe, nek iki pancen blero tenan. Sru imbal-imbalan, semono ora sru imbal-imbalan. Kuwi blero nadane ora pas. Kuyoga kok ora iso nembang ora. Iso nek ora iso ora rampung aku nyunggi sitri tekan omah. Iya, 1 2 3. Ya, Tin yo. Lasang jumanglong Sru imbal-imbalan Yes. Lasang jumanglong Maneker mangungkung ngomandang Ngebeki sak jroning desan tok tok Tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok gung tok gung tok tok tek tok gung tok apa Pak jenengan Apa? malah gilani Piye? ana munggah medun Engko nek ora munggah medhun tak takokke. Iki kok diem saja. Bagong barang melu metu. Seneng aku. Heeh. Krungokke saka ngomahe kaya gayange ra jama-jama ming sak lesung jumenglong lho, Truk. Lah iya. Aku bagahi, Truk. Ya tak bagahi. Sapa kowe areng nganu? Krungokke saka ngomahe kaya gayange ra jama-jama ming sak lesung jumenglong lho, Truk. Lah iya. Aku bagahi, Truk. Ya tak bagahi. Sapa kowe areng nganu sapa? Terakhir iki Prastiwi karo sing Gambang. Oh iya. Kok pucet? penyakit Kae, saya pucet. saya entek Ya, mangga. Ayo, Pras. Langsung jumenglong sru imbal. Yo karo Solikin, nadane cepet. Jiro lu, ya. sirahe yuk apa sih Hah. yuk sirahmu nah kudu sirah kowe Double ayo mepeti. Yo, 1 2 3 ya. lesong jumenglong sal ruin bali-balan yuk Nganggo irama to, Sal. Sama cewek bali-balan yuk. ruin bali-balan Nah, yuk. lesong jumenglong maneker mangungkung rumandang kabake sak jroning pra
Pradesan tok tok ter tok Tek. Kok ter? tek Ah, tok tek ngono ora ter. Kaya apa wae baleni yo, baleni. yo Tok yo, tok. tok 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 gum tok tok tek tok tek tok gum tok tok tek tok tok gum tok tok tek tok tok gum Memuso salikene nganti tele-tele. Heeh, memuni tok kok kangelan. Ha iya. Gong apa? Reng dalem. Madhep rene ora madhep rono. Jagongan kok ungkur-ungkuran. Sing ngomong ki rai bobokong. Kantil sirahmu kowe terus ora. Heeh. Ki ana pamundutan Sinompari Jatha. Slendra Sanga. Ayo diaturke Ibu Waranggana. Ya. Ki ucapan kagem penyanyi Bapak Suharno uga. Oh iya. Sapa sing arep nyekar? Salah siji monggo. Yo, Twi, Tiwi. Iki ditampani kok malah dolanan HP. Delok film. Ayo, ayu ya kena, Tatin ya kena mangga. Ya, salah siji. Neno monggo. Wah iki ngelaras dhisik terus. Ya, ya kaya ngopo? Bapak Harno iki mau sarepane men dimidhanget karo penyanyi menanting pakurmatan Pak Suharno. Iya. Mergo iki ukarane iki ucapan, Truk. Heeh. Iki ukarane kecapan, Truk. Ucapan kok kecapan ora. Monggo, ya. Setya nekalakon setya nekalakon kang bapak parek derek
pungkasan. Ya, penutup. Ya. Wis pas penyanyi Pak Harno nek dikirim nganggo tembang utawa cakepan sing nganggo tembang niki wis pas. Dasare piyaine budaya ora mung Pak Harno nek ngerti critane reng tak omongi. Bapake Pak Harno iki mbiyen lurah 45 tahun ki ya wayangan terus. Apa iya? Jaman bapakne Pak Harno ki nek wayangan mikul gong ki saka Pakem kono tekan kene. Ha iki apike dijajal ye. Dijajal piye Pak iki kru gamelan kon mikul tekan Pakem. Men mati wae piye. Lah saiki wis ora kuat nek piyai biyen ki kuat gong. Mergo piyai biyen ki sugih tapa, sugih prihatin. Era. Lho, contone wae. Piyai biyen karo piyai saiki umure dawa piyai biyen. Eneng simbah-simbah sing nganti umure 102. 113 ki jane perkara apa? Prihatin ning ora sengaja, ora kanthi sengaja wis nglakoni prihatin, olahraga tidak sengaja. Kok iso olahraga tidak sengaja? Saiki ngene. Piyai mbiyen ki nek duwe sawah doe 5 kilo, kuwi esuk-esuk bar subuh wis mikul karo lukune budal ning sawah, ya ta? Mlaku wis olahraga. Tekan kono isih macul mongko sawahe 2 hektar dipaculi jen. Wah, apa ora malet-malet kuwi? Lho kuwi nyatane ngono kok. Engko kondur surup kae mlaku meneh. Mula piyai mbiyen ki olahraga ora kanthi kasengaja. Ah wong saiki wis do aleman kok. Wong jaman saiki do aleman. Duweh eneng montor murah, tuku rokok ning ngarep omah nganggo Mio. Lho. Kono kok kon sehat. Ha ta? Semar kae lho. Contone Semar kae tontonan. Bapak kae umure pirang abad. Awake ajeg wae. Mergo bapak mbiyen nek gula wentah utawa nggarap sawah, garap Tegal ning Karang Kadempel ki persasat ngubengi desa. Mula bapak kae napase ya isih apik, arep mripate rapate weruh. Sae ngau kacamata Semar Tru. Nggih. Apa? Tak yasake. Kleru kacamata jaran malah muring-muring. Meng ditutupi kiwa tengen kae malah, "Wah, aku cetha banget ning kok meng ngarep tok." "Wah, jarane, Pak. Wah, buandemke aku untung luput." Heeh, tur piyai mbiyen ki tenan, Gong. Kula wentah karo anake nyatane penyanyi Pak Harno kuwi saiki dadi DPR, garwane dadi lurah. Kuwi pancen bapakne mbiyen ya ning kula wentah putra ya tenanan. Putra ben pinter sekolahke nganti do riwangi ngethok sawah, ngethok Tegal, men bocahe do pinter, bocahe do sinau, bocahe do duwe titel. Pamrih men uripe kepenak kuwi pambudidaning wong tuwa. Mula ana tetembungan suwarganing wong tuwa ki ming manut karo tumindake anak. Nek anake mbangun miturut tata krama unggah-ungguhe ana tur dasare pinter, ora sah munjung apa-apa wong tuwa kuwi wis mujudake swarganing wong tuwa. Arep anake sugih blegedu iso munjung ingkung gajah saben dina karo wong tuwa, nek pakartine anak merusal bedugal, ora ngerti tata krama karo wong tuwa, ora ngabekti, gaweane ndem-deman kuwi neraka tumraping wong tuwa. Lho, anakmu piye, Gong? Pangestumu iki cita-citane kasembadan. Weh. Nang Polsek. Weh, syukur. Bambi Mas. Ora. Lho, lah dadi apa? Kecekel. Wong kecekel kok mempenge ora jamak-jamak. Membanggakan. Sing tok banggake nggon apa? Nek anake dadi maling, anake dadi kecu, anake dadi penjaki, sing tok banggake nggon apa? Ora ngerti anakku kok. Anakku nang Polsek iki kajen keringan. Mengarep nang kamar mandi dikawal. Mengarep madange segone diteliti lho. Apa napa? Wong arep mangan kok segone dipriksa polisi ki nek ora anakku. Arep nang kamar mandi dadak diterke nggawa bedil mongko ayo. Kuwi tak omong ya, Gong. Anakmu ki semelang nek mlayu kuwi dikawal ora kok dijaga ki ora sing arep jaga anakmu sapa? Lah kok iso mlebu nang Polsek. Lah ya sekarang tak tari le kuliah ora.
Kuliah, Pak. Ya sakarmu arep njupuk apa? Manut Bapak, ya terserah kowe sing tok senenge arep tok njupuk apa terserah. Oh, aku mulai nggo komputer. Lho, kok njupuk komputer le? Ajare terserah kowe. Iki sing ana loro Pak ning kono. Karepku ki njupuk jurusan apa ning kok penangkape anakku ki kleru karang cablokon. Ha iya. SMA yo lulus. Lulus kok ya. Sing paling pinter anakku ki matematika, Tru. Oh ya syukur. Songo. Wah, calon pengusaha. Songo didum wong 3. Oh. Dadi cah siji entuk 3. Wis apik banget, Tru. Lah sebabe biji liyane 2,5. Oh. Ayo wis pas nek dadi maling. Kok sing apik cangkeme, Tru. Ha iki apa nakamu mula digula wentas sing apik-apik, digula wentas sing supaya bocah ki mbangun miturut ora. Wis apa-apa sing barep diiklaske. Mlebu tahanan ki dadi pendidikan, sapa ngerti bocahmu metu sok alim. Wis saiki wis nindakake salat 5 wektu anakku ning sel. Oh ya syukur. Petisan kae. Sing wedok nomor 2. Wah, kuwi sing iso ngunjunjung derajate wong tuwa ki mung anakku sing wedok tok. Oh, ngono. Oh, wis ngarumke asmaning wong tuwa. Jenenge Bagong dadi kondang sak desa. Mergane anakku meteng. Oh. Bocah kok kaya ngono ya. Oh, anake meteng kok bangga. Wong wedoke nek ora iso meteng bingung lho, Ren. Kowe kerep to ora? Wong wis bangun bale wisma ora iso meteng nganti goleke dukun pirang-pirang nggon nganti sowan Pak Dokter pirang-pirang nggon mung kepengin duwe anak. Ha iki anakku ki meteng tanpa bojo iki tak syukuri. Wah, jan bapakne iki piye to ya carane mikir. Edan tenan kok gleleng tenan aku. Ha to. Lah saiki sing lanang, pangestumu minggat. Wah, jan mesake Gong, keluargamu kok morat-marit kaya ngono. Heeh, ya wis men ora apa-apa dadi kodratku kok. Iya. Tak sekolahke adoh. Oh, sekolahe nendi? Wirata. Wah. Aku kene iki rak pepengkon Ngamarta tak sekolahke nang Wirata ora adoh ta, Tru? Heeh. Sirku ya men pinter. Anggere tak kirimi wesel ki malah nang diskotik. Oh, nang kafe. Wes dilarang meteng tenan. Iya. Wah ya kuwi pergaulan bebas. Mangkel aku mula aku nek karo wong yang-yangan saiki sengitku ora jamak-jamak. Mung do seneng-seneng wae ora ngerti akibate. Ah iya. Wingi ana wong yang-yangan aku pas menek pete. Mandeg nang isore set ngono kuwi. Aku nang dhuwur wit kuwi. Wonge do mandeg nang isor wit. Heeh, sing wedok nangis. Sajake sing sekolah ya. Oh. Mas, gimana? Aku telat 3 bulan. Sing lanang malah tenang aja, Dik, kita serahkan yang di atas. Aku medun mureng-mureng. Ngapa aku? Ora ngapa-ngapa kok diserahi bayi. Walah, cah goblok, cah goblok. Serahkan yang di atas iki maksudnya diserahke pada Tuhan, ora kok diapurmu iki ora. Aku paling dhuwure. Kaget aku, mangkelake tendrangi montore. Melayu. Montore keri saiki tak gedhekke. Oh. Ha kuwi sing marahi anakmu tiru ya kaya ngono kuwi. Heeh. Wah, apa? Malah cengengesan ora. Aja nggugu omongane Bagong ora. Ora jane anakmu pira to? 3. Oh. Sing cilik. Ayo bar lair. Umur 5 tahun. Sing sok ucul klambi turut ngarepan keto. Heeh. Sing sok udan-udane lho. Oh. Kok bathuke buthak kaya ngono kae. Ketiban oncor. Waduh. Ayo kok nganti kebangetan ana bocah ketiban oncor. Arek-arek iki nggo madangi pawon. Heeh. Lek ku nresepe gedhe iki kurang jero, mak klothak ngono murup mlayu-mlayu kae. Aku maune kaget bulono yaene kok ana banaspati. Bojoku muni anakmu kae Gong. Wah, tau ya tak gebyur banyu kleru lenga mambu. Ha wis saya petas sirahe. Iya to, ning saiki gleleng tenan. Mergo umep sirahe kuwi dadi pinter. Iya. Ya karo disambit tembangan terus ya. Mbak Tiwi
Hana Pertiwi. Iki sing seragame kleru iki. Iya. Ayo, jumeneng, Mbak. Penonton isi oke. Iya. Wah, ya. Karang sinden ki saiki pambegane dhewe-dhewe. Ya, pasuryane ya dhewe-dhewe. Nek dhewe iki kalem. Ora kok kean ngomong. Ning ngentut. Kok tau krungu apa kowe? Krungu aku anggere lagi suluk ing. Ngono. Ngawur. Ki cara tau omongan, cara tau nesu. Ngerti-ngerti madange oke banget ayo. Arang yo pambegane dhewe-dhewe yo. Nek Tatin kae pancen yo antagonis, antagonis. Pancen yo pasuryane pancen wis galak tenan arep digawe lembah mana digawe alus yo ora iso. Ayo. Nek ayu ayune ayune iki werna loro, ayu ramah, ro ayu galak. Oh. Halo. Nek sik sapa jenenge iki? Apa Elisa iki ayu ning ceria. Oh, banyak ketawa. Dasar yo agak gila. Iya. Nembang. Nembang apa, Wi? Didik angsal chatting. Sapa? Didik. Didik sapa? Didik kula. Didik, kowe ta maksudmu ki sing apik. Tendang ngomongan. Dedek anak-anak siji kok dedak-dedek. Kowe iki ora didik ning dedes. Heeh, nyuwun apa lagu apa? Kadung Tresno. Kadung Tresno. Oh, ngerti aku sing chatting. Sinten? Ah wis mesti penggemarmu kok ya. Saking Romo Agus. Hah? Romo Agus. Romo sapa? Romo Agus. Romo Agus. Tumber laras. Ha iya. Yo. Rino wangi dadi ati kalem meneng, heeh. Nek carane buah jeruk, ayo. Jeruk ki disawang meneng kalem donceki. Iya. Kecut. Ayo. Nek Agnes kuwi apa? Agnes ki anggur. Wo. Anggur sak botol. Wah. Bocah nek gaweane minum nek tonyo raimu modar kowe. Oh, nek kok domongke ora. Anggur sak dompel kok sak botol. Larune omong nggih. Ha iya. Nek Elisa ki gedang Ambon. Waduh. Ayo sing didol ning universitas. Wih. Supermarket kok universitas. Nek supermarket. Kuwi ora iso bedake nek omong waton nyelekop ngono. Gedang Ambon didol ning universitas ora. Supermarket. Oh, supermarket. Dawu-dawu kae. Nek Iin ki buah naga. Wah iya. Jane yo pas-pas ya. Heeh. Harae jejere kae apa kae? Kae nangka blonyo. Waluh. Iki ngapa ta iki? Ngapa ta iki? Ngono kae. Heeh. Jejere nek Mbak Ayu. Mbak Ayu ki semangka tanpa biji. Weh. Dibelah piyoh. Ayo. Nek Mbak Neti jejere Mbak Praske, Mbak Neti ki salah serumbung. Oh iya. Legi. Terus Bu Prastiwi ki kuwaci. Arep dikletak nyopot isine nlesep nang untu ayo. Sep ngono langsung ra iso dilangi. Heeh. Ya terus piye? Napa kok mandek? Takon terus maksudnya. Tendang sisan. Wah, ora sinden ora menurut kok ditendang. Cetot.
bar nendang kok nyedot ora. Iya. Tanpa dahar tanpa Ngombe. nendra Iki wong prihatin tenan iki tanpa mangan tanpa turu. Ora mangan apa-apa kejaba panganan. Ha iya. kayung yon Malang marang selirane tansah Kumayang ki apa, Gong? Hah? Kumayang ki apa? Anu apa jenenge? Apa sih? Lho kembar mayang. Ora ngawur, kumayang ki kelingan, lam-lamen. Oh, ngono to? Heeh. netra Netra ya apa, Gong? Mata, matane sapa? Matane Garing Kira. Medeni. jero ati kadung tresna Anoman Marendyaga. Bali nang Kendali Sada. tan liya among sliramu satemah lara asmara dawahaken lamat wus katon tejane yen brondong tan pamanca. Aduh, wah suarane iki lagune lagu kasmaran. Iya. Nek carane lagu saiki ya Sugeng Dalu. Iwakene belok kiri lurus wae nabrak cagak listrik. Ya apa? Aku pengen nirokke anakku nek nyanyi kae. Ya coba. Lamat wis katon tejane yen
matos katon bejane yen matur nuwun. Aja lungguh sik. Lah arep kapake. Arep tak tambahi Mbak Iin, ya, karo tambahi Mbak Neti, ya. Pamundutan saka sapa reng? Saka Lin Mas. Oh. Lin Mas ya apa kok? Hah? Lin Mas ya apa? Omah. Kok omah itu kuwi? Limasan? Kuwi ora limasan. Ora nganggo san. Limas ya apa? Lingkungan masyarakat, perlindungan masyarakat, lindungilah masyarakat. Kok apa-apa dibedekke, endi sing bener pokoke. Aku ora paham. Wis sing jaga keamanan. Bapak-bapak sing nganggo klambi ijo-ijo, nganggo tulisan Linmas ngono kae, nganggo topi. Iki ono topi ijo ki terus mundur. Ae parkir nyok. Pothok gundulmu modar ora. Kuwi ya kewajibane. Tanpa ana Linmas, kabeh iki ora bakal iso tentrem. Ora Linmas iki ya wajib dihormati. Ya iya. Ayo, kedo mudhun. Dadak dijoroke apa piye kon mau? Wajan garing kejemen. Ha wis ket mau le akon isih do tengok-tengok. 3 serangkai. Ya. Nek carane grup musik apa Gong? Demasif ngawur. Masih ada. Yo, ana pamundutan sekolah Linmas Perahu Layar. Wah, ape iki? Rong karuan. Oh iya. Bisa uga meng perahu layar ki rusak bubrah ya iso. Aja nyempelekke perahu layar. Ya nek ana praune nek ora sida berlayar to. Mancing. Wah, cocok. Yo, mangga. Yo kancane gisik gembira, lera-lera banyune segara. Buka saka sapa? Saka Kendang. Ya. Kendang Batang apa Kendang? Weh, sing Kendang Batang kok ora. Kendang Batang, Kendang sing cilik. Wah, tak ana sing Kendang Batang ora. Ya, siji njaipang men gayang to. Ya, men dijogeti, yuk.
Prawlayare gayenge kaya ngene ta. Mula aja sok ngino karo tembang-tembang sak mbiyen, aja sok ngece karo tembang-tembang kuno. Yo kancane gisik gembira, alirap-lirap banyune sekara. Lho. Angliak numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata. Alon praune wis nengah, biak biu biak banyu binelah ora cemu-cemu karo mesem guyu ngilangake rasa lungkrah lesu ade jawil mas jebul wis sore kowe tinggal apa katon ngawe-awe suasana pantai prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe gong kowe rek diomong ngono kuwi dong ora jane ngrungokke ora nameng prau layar truk luar kepala. Wih. Nang luar kepala wis kabur nang ndi dadi aku ora hafal. Ora caedan ora. Yo kanca ning gisik gembira. Ayo teruske. Alerap-lerap banyune segara. Ha gene wasis ngono nek dirungokke suwe-suwe apal dhewe kok. Anggriak numpak metro mini. Prau layar ing dina Minggu terus malam Senin ing dina Minggu keh pariwisata alon praune wis nengah biu biak wale biak sik ha aja biuk sik nek dibiak terus dibiu oke nek kon muni biak senenge ra jamak-jamak gong ora pawunan sekolah mesti diaturake. Kowe karo aku kudu tetep karo kewajibane aja nganti salah. Mengko nek nganti salah tak kira tiban kambil ya aku. Kowe Rama. Wilujeng Rama. Nek ana gamelan do gojek ora leren-leren. Ngerti negara lagi wigati kok malah do numpak prau layar kok gumbule atos waduh kabeh semangkean juragane nesu nesu nutuki sak penake dhewe semir kae anggep aku ora krungu. Sapa sing muni semir? Kudu aku kok. Suarane mesti beda, suaraku cemer kaya ngene kok. Petruk sajae. Wus ngawur ora. Bagong. Suarane aku ora bakal pangling, ngaku ora. Dong aku ora, kowe to Gong. Udu. Terus suarane digawe beda ora. Ora dong aku kok tutuki kabeh. Hah? Wong tua kok dundang semir bathukmu ora. Kaya Vespa ya. Sopo ngene iki Vespa? Kudu aku. Ngaku wae ndak dituthuk kabeh, Gong, ngaku ndak dituthuk kabeh. Aku ora muni Vespa kok. Wah, pancen ora gelem ngaku. Kowe pisan kasang gara awak pacul ndasmu kowe. Iki sing kena imbase iki wong telu ora kowe ngaku wis dituthuk kowe dhewe. Kena panganan kaya jemplon ya, Truk. Sapa muni kok jemplon? Aku ora ya Mar, suarane ra ya beda to Mir. Suarane iki beda ya Mar. Kowe suarane iki kudu aku ya. Kowe to. Suarane iki kudu aku ya Mar. Ngawur kowe wong telu. Kene ora lunga cilaka aku. Kene ora lunga cilaka aku. Mer. Weh, do nanti iki. Arep dienggo ajar ngendang sirahe kok malah do lunga.
Ih kowe. Aduh, cilaka iki. Ih kowe. Ah, gak apa ora mlayu kok rono ketemu. Mlayu ya rono, ora diakal-akal kok. Yo Gong yo, yo. Sowan nang pring gondane to. Janing talaka kati langit